Yo, emane. Ayo wis rondo. Piye to jane kowe iki wong, he? Lah piye to? Wis sering tak jelasno kan. Dek apa? Nah, aku lho ora tau krungu. Kok sik panggah ngelok-ngelokne ngono-ngono kuwi. Ora ngelokne, didelok bodine ketok ya wis rondo. Wong wis diomongi wong ora. Ora ki ya ora ngono lho. Ora piye? Ora salah maksude. Kok panggah neter ae. Karek ngakoni ya dadak bulet Kok masaku apene gak dijawab ki tambah nemen. Sampai anak-anak barang rapi orang tahu ae. Masa orang rabi? Kok tekono mbahku ana lho. Wegah nyapa kangelan tekok mbahi barang. Tekono bapakku. Ibuku. Lah tekok awakmu dhewe apa ora ya genah ya? Kok enek-enek esian panggan. Ayu ki ya ayu, rondo ki ya rondo, aja disangkut-sangkutne ayu kok wis rondo. Lah rondo-rondo kae lho ya akeh sing ayu. Kamu lo ngerti apa tentang aku? Gak ngerti kan? Ora. Saya mau delok Igor. Kayak si didelok iki rambut pirang ngono. Rondo. Lah ya kuwi ya salah sijine. Bayet tas lahir bayek bule ae. Rambutnya moro-moro pirang ngono mosok bayet tas lahir apa mau omong lek rondo. Lah beda negara ora usah diomong. Enek aja. Petak ireng rambutku petak ireng. Mare emosi. Sakarepmu wek-wekmu dhewe yo. Anjay.